warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Oke guys, kali ini aku arepe makan aku terus tuku apa jenenge kelambi bayi yo guys yo. Soalnya dia ini untuk tak tukokno, iki arepe tak tukokno. Ngenteni iki apa jenenge masen mulai tak papak, mari ngono aku langge tumbas yo guys. Oke, dilanjut mana yo guys yo, engkose aku tak mapak dhisik. Iki banjire wis rodok surut guys. Lho iki nek mau kan ijek bek aku isuk-isuk sekolah mang. Iki lumayan guys. Ya aku memang makan anakku sekolah. Klambi ning gone Mbak Tun. Oke guys, iki nukokno klambine ndek iki kan wis kabeh. Tak tukokno sabun apa-apa ndek iki. Ki apik iki guys. Ki jere Mbak ya apik iki. Ki lagi manik-manik ngene. Ki terus ka. Oke, ya wis Mbak iki. Ki lho. Iki gak usah Mbak ya. Heeh. Wis kuwi. Jadi sampean apik kuwi. Seneng ki aku menit bae golek guys. Wis. Lho ki enek katoke. Ngono ki nek katoke, Mbak? Enek. Oh, enek katoke. Oke. Wis Mbak kok. Tak balik nang endi ki manggone. Ngatur nggone sen, guys. Tak balik nang iki ning gone wonge. Heeh. 12. MBS aku gede iki yo. Mbak. Mendung tapi nolak ya bene. Pira Mbak? Iya, 23 sih. 23. Tak kayak ping. Bagi 2.000. Apa enak guys? Itu ya. Terima kasih. Sangat enak Kak. Iya, 12. Gimana berapa? Nah, saya jam 11. Ayo ya anak aku lagi. Mbak. Ada kene. Guys, aku mulai sih. Terima kasih. Untuk kelambi. Yes, sekali. Sirup. Panas sesane. Caca sampai pada mulai guys. Soalnya emang kan udah banjir, SMP ini banjir, jadi ini wes mulai guys. Mulai setengah 12. Kalau naik rangko guys nek mulai. Dan ruang lewat soalnya. Ana sing nggo sapu ya ana sing nggo apa-apa ya. Mbak ember nek sing gawe ngono kuwi. Iki ora ana lewat naira guys. Gak ono indene, jane mburi palingan. Kali iki aku arep nilai bayi yo guys yo. Nilai bayi ning Jambe iki jam 2:30. Arep nilai rono, ndek iki gak sido soalnya udan. Ndek kan aku mbek Naira. Apa jenenge iku narani? Tuku gawane udanan rasido nilai. Dadi rasido rono malah ndelok banjir mbek Pak Lipah nek bengi iku. Ki delok kok nek jerawat yo Nai. Jerawatan guys. Nah, aku asline jerawatan guys. Jerawatan akeh. Yes guys. Tak spilno yo. Dengi aku sing tak tukoni iki lho dengi. Tak spilno guys, ini aku tuku karo Naira apa tuku selimut ya. Rupane pink nyunyu lucu ya. Wah, sampeyan ndak anak wedok guys.
Iki yo pink, kan anak wedok tak kok ada pink. Iki yo pink, guys. Tuh. Rambutnya yo pink. Jadi emang bener-bener pasaran kan. Sabunnya yo pink. Yo pink, guys. Tuh. Sabunnya pink. Iki yo pink kabeh iki. Ketara milih anak wedok ono. Anake Mbak Hesti wis nak pilih iku. Jadi nih aku arep masak iki engko daripada aku dalan meneh yo nayo. Dalan terus. Soalnya ini musim hujan, tidak banjir. Dan terus guys. Nah ya guys yo, anak bantal bayi. Iyo pink. Wanginya yo pink. Sabunnya pink guys. Iyo pink. Wes sisa aku ngene tok. Iyo pink. Ada tempat makan iki, sok benek wis gede nggo maem. Ya guys ya. Iyo pink. Aku seneng pink. Terus selimutnya ki pink guys. Oke, tak ada nesek. Gak bungkus guys. Ini lihat. Masuk lagi. Kenapa gak dibungkus? Gak bungkus dulu. Tak main. Kita ini sabunnya tak diwek guys. Sabunnya tak diwek ini sudah tapi tambah ya ini satu mau ini sabunnya bungkus sih. Masukin ini ping. Nanti kebu. Ini ya pinky ya này pink kafe bisa rasa aku ada juga ya mbak dan ngerti pak anaknya mau tak lanjut apa dari bayi guys aku wes sampai dulu aku berarti guys kasih guys halo mas aku emang apa nih ngaji nanti enggak lah dari kok ngaji anak pedes ya guys padha di apa jenenge Pak nih iya gak ditunggoni iki dalanan iki sawah-sawah tok guys menuju desane bojoku
Dan iki. Dan soalnya ini baru dan yang ini. Oke, ada bang ngarit barang. Sopek-sopekannya siapa ya Pak ya? Cek ini. Jagung-jagungan. Ini sawah-sawan tok guys. Mak belum banyu. Dalane yang ngono kuwi. Wih. Dalane ngerti. Baru tanjung ini dalane iki. Kita nggak ada no Pak ning kene yo. Nah, bergelombang. Jagungnya kan sampai panen Pak nih. Jagung ngarep ki sampai panen. Oh wes, murung. Panen ki, cocok ki. Ya Bapak, wala wombu entek kok ngono. Tadi keren sam-sam jagung tak lagi sejuk guys. Sawah-sawan tok ya Jen itu guys, aku dilanjut naik. Lucu. Lambene iki Ya Allah, ya Allah. Ya. Oh iya, jangan aja, ya. ya. Bocah. Ya ngono katok wis. Ya. Melang-melang rae. Saya turu, guys. Delok ya. Yo, iki wis jam 3:30. Jam 3:30 wis tak Wis. PPA. Masuk. Gitu. Dek kae wong yo tau ngrosok. Mulai rosok Pak kae. Cilikane. Ya. Gawe sangu. Jagungnya lo jujur tenan. Oke guys, ki aku ape balik mulai soalnya dia aku wis anu guys, wis milih bayi aku arep mulai ki perjalanan mulai ki aku terus teko kene terus teko sensor memang guys balik mulai ya wis konten kali ini wis atau memang melengkapkan terus mari ngono aku wis milih bayi. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di komen, subscribe, gitu ya. Dadah, dadah Pak. Dadah. Dadah, Den.